iki lur main jotel kalangan. Jotel apa jenenge? Kencana Muda lur, kalangan lur. Desa Ngipak, Kecamatan Karangmojo. Top. Lur dongane sik dukun dukune oke setan-setan ini. Bari beras beras karo apa ya mulu karo kembang beras dendeng pambuka jatel jatilan kencana muda jepetane jaranane jatilan kencana muda I'm
Thank you.
Thank you.
Dia menggembarkan hati kok. Jangan membawa emosi, tolong jangan emosi, nggih. Apa Dit? Kowe genduran, Dit. Wah, wahane kekoyo kok ana genduran. Ah, wis. Ayo, Batara Boyo. Thank you.
Mas. Nyuwun pangapunten engkang kagungan mobil nomor plat A1193FG kalih L1635JM kula suwun pindah saking nggen parkiran. Plat mobil ingkang nomor A1193FG kalih L163JM. Kula suwun dipindah. Eh, tinggi kene, yo. Es. Pun gua ge, siap. Sesuai perjanjian masa lalu. Halo Le Lasimen. Pandi opo ke? Alah. Cek pantau itu teh. Ayo. Mas, masukirin liwong dibiayain aja Ren Mas. Ya, masukirin liwong dulu. Kredit. Niki kula suwun ampun ngesuk-suk tenaga. Piyaga nggih. Ampun ngesuk-suk piyaga mangsa nata. Liwung panjenengan Bapak Sukirin saking Tebet. Tebet kok ndi, Mas? Pasar Rebo. Pasar Rebo. Dadi ngaturaken lelakon Mas. Nuwun sewu. Selamat Mas, selamat. Selamat. Wong iki. Yeah.
lega ta. Awas. Yo, sikake dit. Yo. Biasa baik.
Matur nuwun.
gawe rek sok joget. Wes. Alon, pas. Yo, oke, yo. Sampun ngopeng WA niku mau tidak mau harus berhenti amargi nggih taun tenan dhisik dhisik nyawri kendi ya nggih Allah kagur-kagur penyakit jati les prat ora disiri sore rasane rusak rasane. Ora kaku. Kowe tembang. Nih, kowe tembang. Ayo, siapke vokale. Kowe manut aku, Dik. Ora kok karo usul. Yo. Aku dongakno sehat rezekiku oke.
kula dongake mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi nggih, Bu. Amin. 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 Allahumma amin. Pokoke sing kepengin dongake kudu metu doa aneh. Lha iya doa aneh kok lha kok ngopo? Kedok-kedok, Dit. Pamitan. Iki biasane senenge pamitan. Urung ya, Kang. Eh? Tapi aku ijek ngenteni tekamu ya. Oh. Oh ya. Ijek ngenteni tekamu jare. Heeh. Ya, salahku. Ya. Di gawang. Nang joget yo. Dit. Ayo. Siap. Siap. Ya, ayo. Thank you.
terus buat saya. Dari Mbak Muji. Mbak Muji terus buat saya apa? Kamu lapar loh ini. Iki tuh jupet tuh sinusin loh. Tambah lagi. Ini Pak Dero dong. Kledian, kledian, kaitan. Ayo. Kau bengganyu, wahai kau bengganyu. Waktu kematian orang nanti kematian ngapa? Oh,
Sampai para penonton. Parni Purno sampun anggen kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi dados nur.